Shalom. Sugeng enjang pasamuan ingkang kinasih. Saderengipun kita mangibadah, kepareng pradayaning pasamuan ngaturaken pawartos. Pengkhotbah tamu. Pada hari Minggu 21 Juni 2026 di GKJ Salib Putih Pepantan Warak akan dilayani oleh Pendeta Aryana Hartoyo dari GKJTU Jemaat Kendal Samirono. Sedangkan pada ibadah Minggu 28 Juni 2026 di GKJ Salib Putih Pepantan Pandanan dan Pepantan Tetep akan dilayani oleh Bapak Ekanto Wijono Sunu dari GKJ Pamulang. Majelis dan segenap jemaat GKJ Salib Putih mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang diberikan. Pendalaman Alkitab. Pendalaman Alkitab induk akan dibagi menjadi Bendosari 4 hari Sabtu tanggal 27 Juni jam 6 sore di tempat Bapak Johan MC oleh majelis. Wilayah Pendingan Minggu 21 Juni 2026 jam 12 siang di tempat Ibu Marini MC oleh majelis, pembawa firman Pendeta Daniel. Bendosari 5 Minggu 21 Juni 2026 jam 7 malam di tempat Bapak Paimin MC oleh majelis, pembawa firman Bapak Sungkowo. Untuk kue Senin tanggal 22 Juni 2026 jam 5 sore di tempat Ibu Sunarmi MC Ibu Suprihati, pembawa firman Bapak Daniel. Untuk Bendosari 3 hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 jam 6 sore di tempat Bapak Rahmanto MC majelis, pembawa firman Saudara Brilian. Bagi jemaat wilayah Pendingan Bendosari 5 kue dan Bendosari 3 warta ini sekaligus sebagai undangan. Mohon perhatian segenap jemaat. Pemberkatan pernikahan dan peneguhan perkawinan. Bila tidak ada keberatan yang sah dari warga, majelis akan melayankan ibadah peneguhan pernikahan dan pemberkatan perkawinan atas diri Valentino Fredo Adi Prasetyo, putra dari Bapak Poniman dan Ibu Ismiati Suprihatni dari GKJ Salatiga Timur, dengan Sania Cipta Pranatasya, putra Bapak Setiawan dan Ibu Yuluni Grahini dari GKJ Salib Putih, pada hari Jumat 26 Juni 2026 pukul 9 pagi di GKJ Salib Putih dan akan dilayani oleh Pendeta Daniel Adi Nugroho SAG. Mohon perhatian segenap jemaat. Baptis dewasa. Bila tidak ada keberatan yang sah, majelis akan melayankan sakramen baptis dewasa atas diri Meta Wahyuning Tias, warga GKJ Salib Putih wilayah Bendosari 4, yang akan dilayankan pada ibadah Minggu 28 Juni 2026 di GKJ Salib Putih Induk dan akan dilayani oleh Pendeta Daniel Adi Nugroho SAG. Mohon perhatian segenap jemaat. Baptis anak. Bila tidak ada keberatan yang sah, majelis akan melayankan sakramen baptis atas anak Gabriel Axelino Putra, Altea Mahanani Ayuning Tias, putra dan putri dari Bapak Rahdian Bawono Putro dan Ibu Wahyuning Tias, Ibu Meta Wahyuning Tias, pada ibadah Minggu 28 Juni 2026 di GKJ Salib Putih Induk dan akan dilayani oleh Pendeta Daniel Adi Nugroho SAG. Mohon perhatian segenap jemaat. Perjamuan Kudus ketiga. Perjamuan Kudus ketiga tahun 2026 di GKJ Salib Putih akan dibagi menjadi Minggu 5 Juli 2026 Pepantan Warak dan wilayah Kalibeji. Minggu 19 Juli 2026 Pepantan Tetep dan Pepantan Pandanan. Minggu 26 Juli 2026 Induk dan unit Pantibreda. Mohon perhatian segenap jemaat. Ibadah KWJ GKJ Salib Putih. Majelis melalui bidang PWG akan mengadakan ibadah Komisi Wanita Jemaat yang akan diselenggarakan pada hari Minggu 28 Juni 2026 di Gedung Gereja Induk
jam 9 pagi setelah ibadah umum. Bagi jemaat KWJ, warta ini sekaligus sebagai undangan. Pasamuan nyawisaken manah ing saklebeting pandonga sacara pribadi. Cekap pasamuan kaaturan jumeneng. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita nyawisaken manah lan ngluhuraken asmanipun kanthi kekidungan. Pitulungan kita pinangkanipun saking Gusti Allah ingkang nitaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing kita sedaya. Sami kaaturan. Waosan Injil Markus 9
ayat 23 mekaten sabdanipun. Paring wangsulane Gusti Yesus kandhahmu menawi panjenengan saged ora ana barang kang mokal tumrap wong kang kumandel. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur konjuk Gusti. Pasamuan ingkang kinasih, Gusti ngersakaken gesang kita tansah ngawujudaken kasainan minangka umatipun. Ananging menapa sampun saestu katindakaken ing salebeting gesang utawa kita dawah ing hawa nafsu kadonyan lan dadosaken kita sansaya tebih kalian Gusti, sumangga mawas diri kanthi dedonga sacara pribadi. Gusti, kawula nyuwun pangampunten dumateng Paduka, awit kathah dosa-dosa ingkang kawula tindakaken. Mugi Sih Rahmat Paduka tansah mulihaken gesang kawula saha ngiring lampah kawula supados namung wonten margi Paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kang Maha Tresna, kawula dedonga. Amin. Temah
Sang Kristus Gusti panebus yakin nadyan dosaku aku ing Gusti wis mlebu. Gusti pamarto mongko sabatuko ingkang saged luwangi kawula saking dosa. Sang Kristus Gusti panebus yakin nadyan dosaku aku ing Gusti wis mlebu. Pasamuan sami kaaturan jumeneng. Kita tampeni pawartosih rahmatipun Gusti. Gusti ingkang saestu tresna dhumateng kita tansah nuntun lampah gesang menika supados mboten sansaya tebih kalian panjenenganipun. Kita tampeni pawartos saking Gusti ingkang sinerat wonten ing kitab Nabi Yesua bab 1 ayat 9 minangka pawartosih rahmat ingkang mekaten. Ingsun rak wis dawuh marang sira disantosa lan diteguh aja giris lan semplah amarga Pangeran Yahwa Allahira nunggil karo sira ing sakparan-paranira. Mekaten pawartosih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjo Gusti. Tentrem rayu wonten ing gesang panjenengan. Wonten ing gesang panjenengan ugi. Kula pitados ring Gusti bebarang ingkang kekal saestu kula seni imeni nakso tansah nadyan omang kirisi kula katon kuwados prahara berjalati kula tatak ing batos kula tansah sumelang Gusti tanilar kula wajib kula jumadang gesang manut sabdanya. Kula pitados ring Gusti kalengkut makarya ngerancang wabudidaya dan kendating padonga siaga tansah lelati ing sakating kriya Gusti ingkang minangkani kula dados semana kula
Ijik kawula jumadang gesang manut sadaya. Pasamuan sami kaaturan lenggah malih. Semoga sadanipun kita sami nampeni dawuh pangandikanipun Gusti. Kita sami marek sowan wonten ing ngarsanipun Gusti wonten salebeting pandonga kepareng kawula dherekaken. Gusti ingkang dados tuing pagesangan kawula, kepareng kawula ngaturaken puja lan puji syukur kawula awit saking berkalan pangkrimat paduka wonten ing sauruting pagesangan kawula setunggal mbaka setunggal. Katitik wonten ing wekdal enjang samangke Gusti paduka tansah kepareng nuntun lampah kawula lan kawula sami makempal saika praya wonten ing dalem pamujan ing pangibadah enjang menika. Kepareng Gusti Roh Paduka ingkang suci rawuh wonten ing sak tengahing kawula sami, paduka paring pangayoman, paduka singkiraken kawula saking sakwarining godha rencana menapa kemawon. Wantene anggen kawula sami badhe mirengaken dawuh pangandika paduka ing samangke. Paduka berkahi lan paduka bikak manah lan kan kawula saengga menapa ingkang dados sabda pangandika paduka ing samangke saged dados cecala wonten ing sauruting pagesangan kawula. Matur nuwun Gusti, wonten ing asmanipun Gusti kawula Kristus Yesus, kepareng kawula ngaturaken pandonga. Amin. Waosan kapisan kapendhet saking Yeremia 2 ayat 7 dumugi 13. Duh Sang Yehuwa, paduka ingkang ngarih-arih kawula, lan kawula sampun purun kaarih-arih. Paduka punika rasa sanget tumrap kawula. Paduka nuntun nelukaken kawula. Kawula dados kegujengan sadinten muput. Sadayanipun sami moyoki kawula. Amargi saben kawula wicanten kapeksa bengok, kedah alok-alok, ambeksia, paniksa. Amargi pangandikanipun Sang Yehuwa dados cacadan lan pamoyok tumraping kawula sadinten muput. Nanging samangka kawula musik, aku emoh ngelingi panjenengane lan wegah ngucapake pangandikane maneh atas asmane. Ing salebeting manah kawula kados wonten latu murup makantar-kantar ingkang pinepetan wonten ing balung kawula. Kawula ngantos kesel anggen kawula mbetah-betahaken nanging boten kuwawi. Kawula sampun mireng raosanipun tiyang kathah. Pangiris teka saka ing ngendi-ngendi. Gugaten dhewekane. Aku padha arep nggugat dheweke. Kanca-kanca kenthel kawula piyambak sami ngintip punapa kawula kesandung lajeng dawah. Mbok menawa dheweke kena diglembuk, temah bisa kita kalahake. Lan kita bisa nandukake pamelas marang dheweke. Nanging Sang Yehuwa nunggil kaliyan kawula, kados saka prawira ingkang prakosa. Pramila ingkang bujeng kawula badhe kesandung lan dawah, lan boten saged nindakaken punapa-punapa. Sami badhe nandhang wirang sanget, amargi sami boten angsal damel. Punika badhe dados kawirangan ingkang salaminipun boten saged dipun supekaken. Duh Sang Yehuwa, Gustinipun ingkang sarwa dumados, ingkang ndadar tiyang ingkang leres, sarta nguningani batos lan manah, keparenga kawula nyipati pamelas paduka dhateng para tiyang punika, amargi prakawis punika sampun kawula pasrahaken dumateng paduka. Ngidunga kagem Sang Yehuwa, ngaturna pamuji marang Sang Yehuwa. Amarga panjenengane wis ngluwari nyawane wong miskin saka ing tangane wong kang nandukake piyala. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti.
Jawablah ku ya Tuhan, sebab baik kasih setiamu. Berpalinglah padaku menurut rahmat-Mu yang besar. Janganlah sembunyikan wajah-Mu kepada hamba-Mu, sebab ku sesak, segeralah menjawab aku. Datanglah kepadaku, tebuslah aku, bebaskanlah aku oleh karena musuh-musuhku. Pasamuan pepilanipun Gusti, waosan kapindo kapendet saking serat Rom bab 6 padha setunggal ngantos dumugi 11 kanthi irah-irahan mati lan tangi kalawan Sang Kristus. Yen mangkono, apa ta sing bakal kita gunem? Apa kita kepareng padha ndlarung ing sajroning dosa supaya wuwuha gedene sih rahmat? Babar pisan ora. Kita rak wis mati tumraping dosa. Kapriye anggone kita isih padha bisa urip ing sajroning dosa mau? Apa kowe padha ora sumurup yen kita kang wis padha kabaptis ana ing Sang Kristus iku ateges wis padha kabaptis ana ing sedane? Dadi kita wis padha nderek kakubur kalawan panjenengane sarana baptis ing pati mau supaya padha kaya dene Sang Kristus wis kawungokake saka ing antarane wong mati dening kamulyaning Sang Rama, mangkono uga kita bakal urip ana ing sajroning urip kang anyar. Sebab yen kita wis padha nunggal kalawan apa kang padha karo sedane, kita iya bakal padha nunggal kalawan apa kang padha karo wungune. Amarga kita padha sumurup yen kamanungsan kita kang lawas iku wis nderek sinalip, supaya awak kita dununging dosa kita iki sirna panguasane lan kita padha ora ngawula marang dosa maneh. Sebab sapa sing wis mati iku wis luar saka ing dosa. Dadi yen kita wis padha nderek kalawan Sang Kristus, kita padha pracaya yen iya bakal padha urip kalawan panjenengane uga. Amarga kita padha sumurup yen Sang Kristus sawuse kawungokake saka ing antarane wong mati ora seda maneh. Sipati wis ora nguasani panjenengane maneh. Awit sedane iku seda tumrap ing dosa mung sapisan kanggo salawase. Lan gesange iku gesang lumados marang Gusti Allah. Samono uga anggonmu mawas iya mangkene. Kowe wis padha mati tumraping dosa, nanging kowe padha urip lumados marang Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Waosan Injil inggih menika saking Injil Matius bab 10
ayat 21 ngantos dumugi ayat 39 mekaten pangandikanipun Gusti. Munggo sakabat iku ora ngungkuli gurune utawa abdi iya ora ngungkuli bendarane. Tumraping sakabat wis cukup yen nganti nemu lelakon padha kaya gurune lan tumrap abdi yen nemu lelakon padha kaya bendarane. Menawa kang duwe omah disebut Beelzebul, apa maneh brayate sak omah. Mulane wong iku aja padha kok wedeni, awit ora ana barang kang kasasaban, kang ora bakal kawiyak, lan ora ana barang kang kadelikake, kang bakal ora kaweruhan. Apa kang dak pituturake ana ing petengan, iku kandakno ana ing padangan, lan apa kang kok rungokake kanthi bisik-bisik, iku padha wartakno saka ing payon-payon. Aja wedi marang wong-wong kang bisa mateni raga, nanging ora bisa mateni nyawa. Alwong wedya marang panjenengane, kang bisa ngrusak karo-karone ana ing neraka, ya jiwamu, ya ragamu. Manuk glathik loro apa ora mung payu saasoryon? Ewadene siji bae ora ana kang tiba ing lemah yen ora saka kersane ramamu. Mongko kowe iku malah alat dalasan rambutmu wis padha dietung kabeh. Mulane aja padha wedi amarga ajimu iku ngungkuli manuk glathik pirang-pirang. Saben wong kang ngakoni aku ana ing ngarepaning manungsa, iku ya bakal dak akoni ana ing ngarsane ramaku kang ana ing swarga. Nanging ing sapa nyelaki aku ana ing ngarepaning manungsa, iku ya bakal dak selaki ana ing ngarsane ramaku kang ana ing swarga. Ayat salajengipun. Kowe aja padha ngira yen tekaku nggawa pirukun ana ing bumi. Tekaku iku ora nggawa pirukun nanging pedhang. Sebab tekaku iku njalari wong crah karo bapakne, anak wadon karo mbokne, mantu wadon karo mbokne maratuwa, lan wong bakal dimungsuh dening wong-wong kang nunggal saomah kabeh. Sing sapa tresnani bapa utawa biyunge nganti ngungkuli aku, iku ora pantes tumraping aku. Lan sing sapa tresnani anake lanang utawa wadon ngungkuli aku, iku ora pantes tumraping aku. Sing sapa ora manggul salipe lan ngetut mburi marang aku, iku ora pantes tumraping aku. Sing sapa ngeman nyawane bakal kelangan nyawane, lan sing sapa kelangan nyawane marga saka aku, iku bakal nampeni nyawane. Mekaten sabdanipun Gusti. Ingkang rayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti sarta ingkang ngestokaken. Haleluya. Shalom Bapak Ibu, sami sehat, puji Gusti. Bapak Ibu, kula badhe pitaken rumiyin saderengipun kita sami ngraos-ngraosaken menapa ingkang dados sabdanipun Gusti ingkang sampun kita pirengaken kala wau. Kinten-kinten sinten Bapak Ibu ingkang dereng nate rumaos dirinipun menika ngraosaken giris utawi ajrih wonten ing
satunggaling lelampahan menika. Kinten-kinten wonten boten ingkang dereng nating raosaken giris utawi ajrih. Wonten boten? Boten wonten. Sedaya sampun nate ngraosaken perkawis menika. Kula badhe nyuwun pirsa. Kinten-kinten bab perkawis menapa Bapak Ibu? Cobi. Wonten ingkang badhe paring wangsulan. Kinten-kinten perkawis menapa kula menika nggadahi rumaos diri ingkang ajrih sanget utawi giris sanget wonten ing saeret gesang kula. Wonten? Kinten-kinten menapa? Nggih, kula pitados wonten ing saurting pagesangan menika ugi nate kita menika ngraosaken utawi nampeni perkawis-perkawis ingkang dadosaken diri kita menika wonten ing salebeting gesang ingkang nggegirisi utawi ajrih sanget. Misalnya, contonipun, menawi kita menika dawah wonten ing satunggaling sesakit ingkang dipun jampeni dening para medis lan jejampi sanesipun menika dereng saged sesakit menika wal saking diri kita. Tentu diri kita menika ngrumaosi ajrih kuatos. Nglokro, nggih mboten Bapak Ibu. Kinten-kinten salah setunggaling ingkang saged kita raosaken. Misalipun mekaten. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, tema wonten ing waosan minggu menika, temanipun saking LPPI menika paring tema pitados kanthi mboten giris. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih. Kalau wau sampun kita pirengaken dawuh pangandikanipun Gusti ingkang wonten sinerat wonten ing kitab menapa kalau wau? Kitab menapa? Yeremia kalih dosa kalau wau sampun kita pirengaken. Kados pundi Nabi Yeremia menika? Wonten ing salebeting pangutusan Allah dumateng bangsa Israel ingkang dipun tampi dening Nabi Yeremia kala wau ing salebeting nampi utusan kala wau menika ingkang dipun tampeni mboten kok kabingahan. Limrahipun jabatan nabi, limrahipun jabatan pradata, limrahipun jabatan pendhita menika ndadosaken kabingahan, mongkok, bangga. Seorang nabi, saya dipilih Tuhan, saya dipercaya Tuhan menjadi nabi. Itu adalah suatu kebanggaan dan sukacita. Temtunipun mekaten. Ananging dipun raosaken dening Nabi Yeremia kala wau cetha sanget. Bilih kiyambakipun dipun tolak. Dipun tampik. Kiyambakipun dipun olok-olok. Malah dipun pasung. Ing saklebeting anggenipun nampi tanggal jawab peladosan peparingipun Allah kala wau. Ing saurting gesangipun temtu perkawis menika ndadosaken giris sanget tumraping Nabi Yeremia. Ajrih nglokro Gusti kula malah dipun aniaya. Kula malah dipun tampik. Dipun olok-olok. Menika ndadosaken kawontenanipun Nabi Yeremia kala wau lajeng badhe mundur. Aku tak mundur wae.
limrahipun mbok menawi pradataning pasamuan anggenipun nampi perkawis ingkang awrat anggenipun dados lados menika. Kala mangsanipun ugi abot. Kaya aku ora kuat. Aku ora percaya marang awakku dhewe. Beban tugas iki kaya ora iso nglakoni. Kawontenan tidak percaya diri. Menika ndadosaken nglokro. Mbok menawi Bapak Ibu anggenipun ngladosi menapa kemawon. Saya menika peladosan wonten ing pasamuan, saya peladosan wonten ing masyarakat, saya peladosan wonten ing brayat. Kala mangsanipun menika kita menika nampeni perkawis mekaten. Kepingine aku tak mundur wae abot. Ora mungkin iki aku iso nglakoni. Mekaten ugi Nabi Yeremia ngraosaken perkawis ingkang mekaten. Ananging Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten ing salebeting pagesangan lajeng Nabi Yeremia nika menempatkan diri, ambil posisi untuk mengintrospeksi diri, merenung, merefleksikan diri. Lajeng sambat dateng Gusti. Gusti, pakaryan ingkang paduka paringaken dhateng kula menika awrat sanget. Kathah tiyang sami nampik menapa ingkang kedah dipun tampeni. Inggih menika dawuh paduka supados mratobat. Menika malah kula dipun opoyok, dipun olok-olok. Ing salebeting perkawis menika lajeng Nabi Yeremia anggenipun sesambat dhateng Gusti. Nyuwun pitulunganipun Gusti. Nyuwun kekiatanipun Gusti. Cetha sanget menawi kita sami mirengaken pepujen saking Mazmur 69 kala wau. Menika nedahaken kados pundi pemazmur menika ngungkapaken perkawis-perkawis dhateng Gusti. Pasambat-pasambat dhateng Gusti. Curhatan-curhatan dhateng Gustinipun. Supados ayahan ingkang dipun paringaken menika saged dipun lampahi kanthi kegiatan peparingipun Gusti. Menika ingkang dipun aturaken dening Nabi Yeremia. Bapak Ibu ingkang kinasih ing sapatunggilanipun Gusti. Lajeng kados pundi wonten ing seratan Injil ingkang sampun kita tampeni kala wau. Injil kala wau Gusti Yesus ngempalaken para sakabatipun sedaya dipun kempalaken. Dipun briefing rumiyin. Awit menapa? Awit para sakabat kala wau badhe dipun utus paring piwulang dumateng para umatipun Gusti. Paring piwucal dhateng para umatipun Gusti. Paring paseksi dumateng para umatipun Gusti. Prakawis Injilipun Gusti menika. Gusti Yesus pirsa, bilih kawontenanipun para murid kala wau temtunipun ugi kados dene para nabi, kados dening Nabi Yeremia kala wau. Temtunipun ingkang badhe dipun tampeni menika inggih perkawis ingkang boten gampil dening para sakabat kala wau. Mila Gusti Yesus anggenipun sakderengipun badhe paring utusan kala wau,
dipun briefing langkung rumiyin. Kados ingkang kita pirengaken kala wau wonten ing ayat 21. Munggo sakabat iku ora ngungkuli gurune utawa abdi ya ora ngungkuli bendarane. Tumraping sakabat wis cukup yen nganti nemu lelakon padha kaya gurune. Dados Gusti Yesus menika pirsa bilih para sakabat ing samangke anggenipun dados utusan medharaken Injil menika. Tentu ingkang dipun tampeni ugi badhe kados dening Gusti Yesus. Ing pundi Gusti Yesus ugi dipun tampik dening tiyang kathah. Gusti Yesus dipun olok-olok. Gusti Yesus dipun pejahi. Awit karana tiang-tiang kala wau dereng saged nampi bilih Gusti Yesus menika inggih Sang Mesias ingkang dados prajanjinipun Gusti Allah piyambak. Ananging tiang kathah dereng saged nampeni perkawis kala wau. Ora percaya Gusti Yesus anake Yusuf si tukang kayu kok ngaku-ngaku Mesias. Ora yakin aku, ora percaya. Mila kathah tiyang nalika suwau sami nampik panjenenganipun. Lajeng kanthi mekaten anggenipun Gusti Yesus paring briefing kalau wau dumateng para sakabat anggenipun badhe lumampah dados utusan menika dipun paringi modal, dipun paringi supados mentalipun para murid para sakabat kala wau boten kaget malih yen mengko anggenmu nyebar Injil iki sing kok temoni ya ora beda kaya sing dak lakoni. Mila Gusti Yesus paring motivasi dening para sakabat kala wau. Gusti Yesus paring pitulung lumantar Sang Roh Suci kala wau. Nuntun supados para sakabat anggenipun dados perutusan sing sakmangke boten ajrih malih. Ananging tetek aku kudu maju. Sanajan apa sing tak tampa wana ing ngajeng. Ingkang gegirisi, ingkang medeni, ingkang dadosaken tiyang menika awrat. Ananging awit pitulunganipun Gusti wonten ing waosan kala wau cetha sanget. Gusti paring pitulung. Gusti paring panuntun. Gusti paring kegiatan. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti. Wonten ing wulan kesaksian lan pelayanan menika kita dipun engetaken bilih kita sedaya menika dados pelados. Kita menika dipun utus ing satengahing perutusan utawi peladosan kita. Saya menapa kemawon ingkang dados ayahan kita wonten ing peladosan menika. Ing mbok bilih ing kala mangsanipun kula lan panjenengan menika nemai utawi nampeni perkawis bab perkawis ingkang ndadosaken kula lan panjenengan boten pitados diri, tidak percaya diri. Aku ki sapa? Kok aku kudu nanggung beban tugas sing kaya ngene abote? Aku ki sapa? Ora duwe latar belakang pendidikan sing pantes. Aku ki sapa? Ananging Bapak Ibu ingkang kinasih, boten ateges aku ki sapa. Pantes apa ora?
Ananging menawi Gusti sampun miji panjenengan, kula lan panjenengan sami dados pelados. Mila kula lan panjenengan kedah lajeng curhat dhateng panjenenganipun. Kita sami nyuwun pitulunganipun Gusti. Kita sami nyuwun panuntunipun Gusti. Tugas-tugas ingkang kula tampeni sanajan to abot, sanajan to aku dipaidu, sanajan to aku ora dipercaya amarga kekuranganku, sanajan to apa sing dak lakoni iki ana wae kekurangane, ana wae paido iki lan paido iki, ananging kita pitados bilih Gusti menika ingkang badhe nyarengi kita, Gusti ingkang badhe paring panuntun dhateng kula lan panjenengan. Mila menawi Gusti sampun miji kula lan panjenengan dados utusanipun Gusti sumangga kita sami nglampahi perutusan menika kanthi madhep, kanthi mantep. Gusti nuntun, Gusti berkahi. Mila kanthi mekaten Bapak Ibu ingkang kinasih, temtunipun waosan menika ugi ngemetaken dumateng sok sinten kemawon ingkang dados pelados. Aja wedi, aja kiris. Gusti paring panuntun, Gusti paring pepadang, Gusti badhe nyarengi. Bab nglokro apa maneh aku tak mundur wae, aku ora mampu. Menika kita dipun engetaken malih dhateng Gusti. Ayo kita sowan Gusti, nyuwun pitulunganipun Gusti. Supados pelatosan ingkang saged kita pisungsungaken dumateng Gusti menika estu menika awit berkahipun Gusti, awit panuntunipun Gusti, awit kegiatan ingkang dipun paringaken dening Gusti. Mila pindah malih dumateng ugi pradataning pasamuan, sinaosa perkawis ingkang kita tampeni ing sak mangke mbok menawi kados dening menapa ingkang kita programaken wonten ing pasamuan GKJ Salib Putih menika. Murih kawontenan pasamuan ing GKJ Salib menika sangsaya ngrembaka wohipun. Sumangga kita saiyek, kita saeka praya sami sangkul sinangkul sesarengan pasamuan nglampahi menapa ingkang dados kersanipun Gusti menika wonten saluting pagesangan kula lan panjenengan. Bapak Ibu ingkang kinasih patunggalanipun Gusti, tentu perkawis menika mboten gampil sak cara manungsan, sak cara kamanungsan. Nabi saya mawon kiris, ajri, nglokro, malah kang kepara badhe mundur wae. Aku tak mundur wae, abot. Aku direwangi di penjara, dipasung, diolok-olok. Apa sing tak omongke? Apa sing dipun paringaken kados dene ingkang sampun dipun ngendikaken dening Gusti supados he bangsa Yehuda padha mratobato. Malah diolok-olok, malah di penjara, malah dipun pasung lan sak piturutipun. Lah kawontenan menika tentu mboten gampil Bapak Ibu. Kita menika dados pelados menika mboten gampil. Kita mbetahaken kegiatan. Kita kedah pitados diri, percaya diri. Bilih sinaosa kula saking latar belakang menapa kemawon. Sinaosa kula mboten gadahi pengalaman menapa kemawon. Sinaosa kula menika mboten pinter. Ananging Gusti sampun
siji dhateng kita supados dados pelados menika kita pitados. Gusti badhe paring berkah. Gusti badhe nyarengi kula lan panjenengan. Gusti badhe nuntun kula lan panjenengan. Mila sumangga kita sareng-sareng dados utusanipun Gusti ingkang saged kita tindakaken wonten ing saruting pelatusan kita. Sumangga kita sami sareng-sareng saiyek sangkul sinangkul. Boten ateges pradataning pasamuan mawon, boten. Pradatan samuan boten saged tumindak menapa-napa menawi boten wonten panyungguyipun panjenengan sedaya para pasamuanipun kagunganipun Gusti. Sedaya menika sami sesarengan. Mila kanthi mekaten sepisan malih. Sumangga ing sauruting pagesangan kula lan panjenengan ing salebeting perutusan menika sampun ngantos giris malih. Sampun ngantos ajrih malih awit Gusti menika berkahi lan nuntun kula lan panjenengan. Amin Bapak Ibu. Kok sepi? Mboten pantun. Tasih giris nggih. Amin Bapak Ibu. Wah, puji Gusti. Bapak Ibu sampun siap sakmenika. Sampun nih. Saya harus kuat, saya harus berani. Apapun yang terjadi. Karena Tuhan menolong saya. Tuhan menuntun saya. Saya percaya seperti Yeremia. Demikian juga para rasul untuk menyebar kabar sukacita, untuk menjadi saksi Kristus. Ya, harusnya di depan sudah pasti penganiayaan, di depan sudah pasti ada penolakan, di depan pasti ada ya macam-macam yang menakutkan itu. Ya itulah Yesus yang diterima sebelumnya. Maka apa yang diterima oleh para murid tentu tidak jauh dari apa yang diterima oleh gurunya tadi. Ya sudah sepantasnya seperti itu. Maka tenugi kula lan panjenengan, yo nek ade ditolak ing salebeting peladosan, yo kuwi sak mestine Bapak Ibu. Yo kaya ngono kuwi. Ananging Gusti pesan. Gusti sampun pesen, ayo bareng-bareng. Aja giris. Gusti berkahi kula lan panjenengan. Amin. Semoga kita sami lumebet wonten ing wekdal wening sak wetawis. Gusti ngaturaken panuwun ingkang ageng awit piwulang-piwulang ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula sami. Supados piwulang-piwulang ingkang kawula tampi menika saged ndadosaken kegiatan anggen kawula dados utusan paduka. Anggen kawula sami nampeni menapa ingkang dados ayahan ing salebeting peladosan-peladosan kawula wonten ing pasamuan kagungan paduka. Tentu kathah sanget kekirangan. Tentu kathah sanget dosa-dosa kawula. Ananging kawula pitados. Kawula ing salebeting ngayahi menapa ingkang dados tanggung jawab kawula menika. Kawula mboten giris malih Gusti. Kawula pitados. Paduka nyarengi kawula. Paduka ngamping-ngampingi kawula. Paduka berkahi kawula. Matur nuwun Gusti. Amin. Kita lumpat wonten ing wekdal ing sampun purna. Ing salajengipun kita badhe lumebet wonten ing pengaken pitados monggo.
sesarengan kalian pasamuan Gusti ing sauruting wekdal saha papan sumangga kita sami nginggalaken iman kapitadosan kita sarana sesarengan ngucapaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe ngrawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta pradin inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangampuning dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan katuran lenggah malih. Sumangga Bapak Ibu ingkang kinasih kita sami lumpet wonten ing pandonga syafaat kepareng. Pandonga panjenengan kula dherekaken sumangga. Gusti Allah Rama kasuwargan inggih Gusti ingkang dados sumbering gesang kawula. Kepareng kawula mareksuhan malih Gusti dumateng Paduka. Lan ing sauruting kawula sami mangibadah menika. Paduka tansah paring pangayoman dumateng kawula sedaya. Langkung malih anggen kawula sami sampun badhe nampeni dawuh panika Paduka ingkang suci ingkang sampun kawula pirengaken Gusti. Mugi sedaya menika ndadosaken cecala wonten ing saluting pagesangan kawula. Kados pundi anggen kawula sami nglampahi menapa ingkang dados tanggel jawab pelatosan kawula menika wonten ing sak ngajenging para pasamuan lan ugi temtu pelatosan kagem kamulyaning asma Paduka ing saben-saben kawontenan kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Kepareng ugi wonten ing sakruting pangibadah kepareng kawula ngaturaken pandonga syafaat kawula. Rama ing salebeting kawula ngaturaken pandonga syafaat. Kawula ngaturaken kawontenaning pasamuan GKJ Salib Putih sawetahipun wonten ing ngarsa Paduka Gusti. Menapa ingkang dados rancanganing pasamuan Gereja Kristen Jawi Salib Putih samangke Paduka tansah berkahi Gusti. Paduka sarengi kawula sedaya anggenipun nglampahi menapa ingkang dados rancangan kawula ing samangke. Temtu menika boten gampil, temtu menika boten perkawis ingkang sekeca wonten ing sauruting gesang kawula. Mirungganipun sedaya pelados-pelados Paduka. Mirungganipun ugi kawula enget wonten ing sauruting perancangan program GKJ Salib Putih samangke. Inggih menika ingkang paling caket program pembangunan rumah pastori menika. Temtu menika ndadosaken perkawis ingkang wigatos sanget Gusti tumraping pasamuan Paduka wonten ing mriki. Langkung malih panitia ingkang nyiapaken sedaya uber rampenipun, ngrancang kados pundi saenipun, ngrancang kados pundi lumampahipun ing sakmangke, kados pundi dananipun ingkang dipun kumpulaken ing sakmangke. Lan sanes-sanesipun ingkang dados pergumulaning gesang kawula sedaya mirungganipun ugi panitia menika. Namung kawula pitados Gusti bilih Paduka mboten negaken kawontenan menika.
Kawula pitados bilih paduka badhe paring pitulung dumateng kawula sedaya pasamuan kagungan paduka menika. Jerit tangis kawula menika. Mila kanthi mekaten Rama, kawula namung sumarah wonten ing ngarsa paduka. Kalau nyadong pitulungan paduka. Lumantar menapa kemawon ingkang sampun paduka kersakaken anggenipun rancangan menika saged mawujud ing samangke. Mila kanthi mekaten Rama, kalau masraken sedaya menika wonten ing asta paduka ingkang badhe kelampahan. Mekaten ugi rancangan-rancangan sanesipun. Ugi kawula pasrahaken dumateng paduka Gusti. Paduka paring kegiatan dumateng sedaya pradataning pasamuan. Paduka kiyataken kawula sedaya minangka pasamuan kagunganipun Gusti. Paduka usik dening abdi-abdi paduka ingkang badhe nderek nyengkuyung menapa ingkang dados karepotan kawula menika. Duh Rama, kawula ugi enget dhateng para pelados pasamuan menika sedayanipun. Kalau namung saged masrahaken sedaya menika wonten ing asta paduka, kawicaksanan lan kegiatan ingkang paduka paringaken dhateng kawula sedaya. Abdi paduka, Bapak Pendhita Emeritus, Bapak Pendhita Waluyo Sejati. Paduka berkahi pagesanganipun, brayat keluarganipun. Paduka berkahi, paduka cekapi menapa kemawon. Mekaten ugi Bapak Pendhita Daniel Adinugroho. Paduka ugi paring kegiatan, paduka ugi luberaken kawicaksanan, kadiwasan. Anggenipun ngladosi menapa ingkang dados tanggal jawab pelatosan menika wonten ing sakruting pagesanganipun. Wonten ing pelatosan-pelatosan ing pundi-pundi papan. Wonten ing pelatosan ing masyarakat, pasamuan lan ing brayatipun. Paduka tansah paring berkah Rama. Mekaten ugi para pendhita-pendhita wonten ing sak kiwa tengen kawula wonten ing tlatah Salatiga menika. Ugi paduka berkahi, paduka sarengi lan paduka amping-ampingi. Rama, kalau ugi masrahaken pemerintahan bangsa lan negari kawula wonten ing ngarsa paduka. Kados pundi kawontenan ing sakmangke temtu ugi dadosaken kawula giris sanget. Dadosaken kawula menika mangu-mangu anggenipun nindakaken sedaya perkawis gesang. Dados aken kawula menika anggenipun lumampah wonten ing salebetting pagesangan kawula menika. Kados dening tiyang ingkang boten gadhahi kegiatan. Awit sak cara ekonomi kados ingkang kawula tampeni lan kawula pirengaken ing sakmangke. Sak cara politik ugi temtunipun kathah perkawis pemerintahan bangsa lan negari kawula ing samangke Gusti ingkang sampun paduka piji ngrigenaken kawontenaning bangsa lan negari kawula ing samangke paduka berkahi, paduka sarengi lan paduka luberaken sih kawicaksananipun. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Kawula kudu ugi enget dumateng pasamuan kagungan paduka ing samangke. Ing mbok bilih wekdal samangke nembe nandhang sakit ingkang boten saged kawula sebat setunggal mboko setunggal. Kawula pitados Gusti kanthi jamahan asta paduka ingkang kebak ing sih kawah panguwaos. Kawula pitados bilih sakit penyakit menapa kemawon ingkang dipun tampeni dipun raosaken dening sederek-sederek kawula menika badhe sirna awit bilur-bilur paduka. Rama, kalau ugi ndedonga dumateng para tiyang sepuh kawula,
Paduka paring kekiatan kawicaksanan. Anggenipun makarya ugi paduka berkahi Gusti. Anggenipun kula wonten dumateng para anak-anakipun paduka ugi paring kasabaran lan kawicaksanan. Mekaten ugi dumateng anak-anak kawula sedaya. Saya menika anak-anak kawula ingkang sampun ngrampungaken studinipun. Saya menika anak-anak kawula ingkang tasih lumampah wonten ing studinipun. Lan anak-anak kawula ingkang tasih alit. Kawula namung saged sumarah wonten ing panuntun pangreh paduka Gusti. Anak-anak kawula menika saged dados anak-anak ingkang sembodo ing samangking pagesanganipun. Paduka berkahi pasyunanipun, paduka berkahi pedamelanipun, paduka berkahi gesangipun anak-anak kawula menika. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Kathah sanget sejatosipun ingkang dados panyuwunan pasambat kawula wonten ngarsanipun Gusti. Ananging kawula mboten saged nyebat setunggal mboten setunggal. Awit karingkihan lan cublu ing budi pangangen-angen kawula Gusti. Ananging kawula pitados bilih paduka ngawuni ngani sedaya menapa ingkang dados pasambat kawula wonten ngarsa paduka. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Pandonga ingkang kirang sampurna menika Gusti. Kepareng kawula ngaturaken pandonga kados ingkang sampun paduka ucalaken. Kraton paduka rawuh karsa paduka krampang ing bumi kadya ning swarga. Ing dinten sapunika sinungo cekap rejeki kula kapuntena kadya ngapunten tiyang kalepatan sampun ngantos kawula dhateng panggoda kalebas kuwasa kebiyawajen Gusti kagungan kraton lan wisesokan to kemulyaan atas lamina. Amin. Gusti sampun ngluberaken berkah tumrap kita. Mila sumangga ngucap syukur kanthi pisungsung. Saderengipun pisungsung kekempalaken kita dasari kanthi pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten Yunus 2 ayat 9. Nanging kawula badhe memuji ngluhuraken asma paduka. Paduka badhe kawula saosi kurban. Sarta kawula badhe ngluwari janji kawula. Kaselamatan kuwi asale saka Pangeran. Kita sami atur pisungsung kanthi pepujen KPJ 150 sekawan padha setunggal lan kalih.
nuwun Gusti paduka ngasihi kula kagungan mung punika Gusti bisungsung kula sawetahing gesang terbuka Wit kula tenterbit ana kang pengaji kang langkung prayogi sinaos Gusti mung punika Gusti panuwun kula mugi katang biyong atur kawula mreka sang kawula kagem patuko mirantos apolo. Saipo ingkang si tresno paduka Gusti kula kagungan paduka rimani mung punika Gusti pisungsung kula sawetahing gesang jiwa lan raga wit kula tandarpi pada pangaji kang langkung prayogi sinaos Gusti mung punika Gusti panyuwun kula mugi katampiya atur kawula regesang kawula kagem patuko
pirantos sapolo. Monggo Bapak Ibu kita sami ndedonga, donga kula dherekaken. Duh Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, ngaturaken gunging panuwun ingkang aget awet pangrimatan paduka wonten ing gesang kawula. Sami lumantar dawuh pangandika paduka ing wanci enjang punika, mugi Gusti paring kawula sami sagetaken ngaosi lan nglampahi dawuh pandika paduka wonten ing gesang kawula. Sami abdi paduka ingkang paduka utus medhar dawuh paduka Bapak Simon paduka berkahi wonten ing gesang pagesanganipun lan paladosan-paladosanipun wonten ing pundi-pundiya papan. Duh Gusti, kawula ugi inggih ngaturaken pisungsung saking berkah peparing paduka, mugi Gusti berkahi lan nyucikaken sehingga dados alat kagem ngluhuraken asma paduka wonten ing bumi punika. Abdi paduka ingkang kapiji ngrigenakaken pisungsung punika paduka berkahi lan manah ingkang kawicaksana. Kawula badhe mungkasi lan mengkeraken dalem pamujian punika paduka tuntun lampah kawula sehingga kawula sami dumugi pamandukaken kawula sami kanthi tentrem rahayu wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, ing bobile wonten ing pangibadah menika wonten sederek tamu saking Sidomukti nggih. Nggih, berarti kula mboten pangling menika wonten pendeta, Ibu Pendeta Sekar nggih. Kalih para mudi menika. Inggih, para mudi ingkang sampun ngrampungaken katekisasi ngaten nggih. Sepisan malih pasamuan salebute ngaturaken panuwun nderek mangibadah wonten enjang menika. Lan tentunipun ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya ingkang sampun nglodhangaken wekdal ngladosi saya menika musik, singer, lektor, multimedia, tim Floris, among tamu lan sanes-sanesipun ingkang boten saged kawula sebat sepisan malih matur nuwun sanget peladosanipun. Gusti berkahi. Kita lumpet wonten ing pengutusan lan berkah. Sumangga kita sami mirengaken pangutusan lan prasetyanipun Gusti Yesus dumateng kita. Mulane padha lunga sakabehing bangsa padha dadekna siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangen bab apa kang wis dawuhake marang kowe kabeh. Aku ora pedhot-pedhot nganti marang kowe kongsi tumeka ing wekasaning jaman. Puji syukur dumateng Gusti lan pinujiya asmanipun langgeng ing salami-laminipun. Kita tumungkulan kita tampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yewah mugi maringono berkah dumateng kita lan ugi ngayomi kita. Pangeran Yewah mugi nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kita lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah mugi kersa nunggulaken wedananipun dumateng kita lan maringi tentrem rahayu. Amin.
panggenyonan tremket kalbu kulo tansah Srana cakunging kamiran ing juranging pati kan weti pilai wit Gusti pribadi kang nganti nadyan mangsa kata manatatan sempla wit berkanyo rumenta mung kapekjan saha katarma ngiring salam mining kesang sarta kula badhe manggen tansah ing daleme Sang Hyang